Jaluk lagu sing alus-alus yo kakine yo wis brem oleh ngrungokaken la ilaha illallah Muhammad rasulullah sing nyemek-nyemek yo Gudril monggo amir sani sani kuda lumping ing mriki rombongan saking purwa sejati pepilih wonten mangapura hey.
maaning kutri lesik ngati-ati ngati. Ya Mas Rama Prawira, Wong Prawira mati lelap Bonagoro, ayo ayo kudril nang boretan, ubar kudril kare duwitan ing ember ngilangan. Cekong cecer, gue tambah kangen. Jangkawore, masih ku seapa, ku terlama oma. Bubar kudri duwe tegeno yola mula yen lagi ngetemu Wong Prawira, Wong Prawira, Wong Prawira Kanyang kena sinambung dijanjaki
sandor dadak medhot teng trali kena sinambo teteng kresi loket di mata kampe on di talene bilang tahun tahun tene ayo mas pada kotrel ayo mas pada kotrel kaka kamar jare jare cikin awe kanyang lawe awe kanyang lawe kanggo inya mas eman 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 sing eman ketemu kapan kutri ketemu lawan kubara kutri nyolong larang awak yo mas janur gono janur gono sekolone pajar patoma.